Nah, itu kan aku pengen niru kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang Kau berikan. La yuktihi ora paring sapa Allah ing wong. Allahu la yukti Allahu asahso la yukti lahu as sahso. Ora mbok waca dadi situ. Allah iku asahsu malah perkara malah kafir tok. Allah ora paring asyukra ing syukur, linikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad ada. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sakes, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilkan nikmati ing atase mengkon-mengkono nikmat. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka Allah dawuh la in syakartum la azidannakum la in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidannakum dene bakal nyambai ingsun kuming sira kabeh. Wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah. Wala yu'ti lan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda. Kecuali bener-bener harus nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al-istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang ana donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihna Allah yang tidak dipilihkan dia. Dia misalnya gue senang Sri, oleh senang tenanan sampai donga ya Allah kula nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentale bejat atau Sri itu sama sekali solihah, sebetulnya dia solihah tapi sama sekali tidak senang kue. Kira-kira nak Nabi kue mandor. Allah mentokno kue be inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Maka Allah dengar dungane Sri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangerane wong akeh. Kue donga njaluk dekne donga berlindung dari kamu. Mati-mantinan apa? Mana keneng neng ayu iku ora entuk celek perkarane sing elek donga lah mergo cah iku ya Allah lindungi saya dari kuwi. Dadi yang pengerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pengerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Sitok Islam formalis, sitok Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ya ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat itu wong nganggur. Kabeh kok dianalisis apa? Anan. Wong dunya kadang tepakan ono ae, mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, kamu ini serah cocok terus. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Adune kawula ya eling pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ora majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis kene donya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Ya dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Sesuk di barbaro malah didik. Utu dongakno sira kabeh ning ingsun astajib mongko nyebadene ingsun aku maring sira kabeh. Iki nek kowe ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. Ruya den ruya napa ana sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyun ingsun ka ing panjenengan ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan ya Allah berikan kami rizki jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman yang selalu iman siap ketemu jenengan watar dolan ridho apa jiwa bikodo ika kelan kodo panjenengan nak jenengan ngontok kula napa mawon nggih ridho watak nak ulan nampa apa jiwa bi atau ika kelan peparinge jenengan nah itu nak ben niru kanjeng Nabi dadi raja lu ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang Engkau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos. Intinya aku gak ada jadi bos. Orang-orang saingane. Wah, ora karu-karuan ya.
Ya iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqaika wa tardo biqadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwanto ing hati sebab tafur ini untuk waca terus dadi nek setiap saat terbukti kalah iku untuk rito. Wala yu'tihi al-istighfara illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa ing wong al-istighfar ing istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al-ghufrana ing disepura. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al-ghufrana ing disepura. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggar ana wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru jalo aspura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh inna satana wa ta'ala iku kana ana sapa wae ghafaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyah den riwayat napa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap lu sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nanti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata baik dene maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Nah Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tauhid kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya badar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberitahu. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing cara sulam taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqad ta'adda. Kecuali setone diakno sapa wa ta'ala lahu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabulat tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy ana ing sekelilinge aras qabla antus lako. Sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arbaati alafi amin. Sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa?
SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kena ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni laghafar. Wa inni lan sak temne ingsun wa laghafarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau do so iku dikai harap. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok be wong fasik gubut ini ngono lawan habisi. Orang malah gaya nyawa menebas habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa nggak bisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya saulang apa dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amilan lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kena apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa kan ora ana prestasi ini. Mulane ditompone iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, semboke ya kawulane pangeran. Ya wis. Ya, tapi jelas saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, ya, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat tau kabul itu kasih hasil ditompo. Nanti pokoknya sering dengar sih kalau ijazah nih pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta lah, swargo selawase terbayar di dino. Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem go tuku swarga. Enggak cukup, Dor. Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Jadi lah iya iku nggo rubah rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melane kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong parek pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini dan ini bisa sampean praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya. Dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal.
Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ora karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sing sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadah yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku ya senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak nak niki merengut giye ora keren. Bapak niku paling seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunya wis nggon maksiat. Nganti wong maksiat itu golek lho saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng iku satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Ana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa terus ngendikan wa qurratu aini fis